PT Prima Daya Nugraha. Spesial buat Bapak lagunya Jogja Istimewa. Anjir. Bapak nggak usah repot-repot loh Pak, ya Allah. No. Ya Allah, aku nggak enak Pak Gino kalau begini. Mas Fian tuh baru pulang kemarin dari Malang ya Mas ya. Kuliahnya di Malang Aku Mas udah Fian. tahu kok Mas. Alah. Aku udah tahu. Ayo Mas. Ayo Jogja Istimewa. Yuk kita bersama Nyucah yang muda. Saya muda. Bersama PT Prima Daya Nugraha. Maho. Ayo sini yuk. Semuanya maju yuk. Ayo semuanya. Karyawan PT. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung tak perjuangke tekan janur melengkung. Ayo Mas. 1, 2, 3. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja. PT Prima Istimewa. Ayo. Nyucah yang muda. Ayo Bunda cantik. Joget sini yuk. Makan tempe rasane sampai bawah. Sing penting kowe. Jogja Solo. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung tak perjuangke tekan janur melengkung. Bareng-bareng. 1, 2, 3. Sampai bawah. Sampai Kowe aja sumelan tresnaku ra bakal ilang. Kowe jen istimewa. Sekali lagi monggo Mas ya. Nyucah yang muda. Terima kasih. Nyanyi bareng lagi yuk. Makan tempe rasane koyo mangan lawon sate. Rasa mencene sing penting kowe. Prima Daya. Tahu rasane koyo ombe susu. Ra usah mecucu tresno karo kowe.
bakal tak madu. Bunga tentang Rasane otak lagi gandro. Tak upayake tekan janur malengko. Satu, dua, tiga. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Ngomong anane wis kurang kal mletre. Kowe ojo sumelang terus ngapura bakal ilang. Kaya kutaku Jogja kowe jen istimewa. Radio. Ayo. Mangan tempe rasane kaya bangan lawuh sate. Mangane sing penting ro kowe. Ngombe apa? Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah mecucu terus neguro kowe ra bakal tak madu. Bunga tembang rasane wonten lagi gandro. Tak upayake tekan janur malengko. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Ngopo-opo anane tresno ora bakal mletre. Kowe ojo sumelang tresno ora bakal ilang. Kaya kutaku Jogja kowe jen istimewa. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jen istimewa. Mumpung Mas Fian megang mic, Terima kasih. lagunya apa lagi buat Mas Fian?